Assalamualaikum bos. Iki aku arek mangkat nang pasar hari Minggu. Pagi buta iki. Iki yo sekitar jam setengah 5 guys. Habis subuh keadaan dari perjalanan saya menuju pasar golek sandang pangan guys. Kondisi jalannya kurang rame. Biasa ini ki aku sabdino lek pasar mangkate yo sekitar jam sekitar subuh. Sebab lek gak mangkat esuk guys, kadang-kadang iku yo aku ora oleh dagangan sing rada murah. Wis tiba bakul iku biasane hargane lepet guys. Isek peteng toh bos. Perjalanan nang pasar yo yo sekitar ono pirang menit. Iki jarak antarane pasar karo omahku iku yo sekitar ono 5 km. Biasa aku numpak motor jadi kilometer 1. Motor baru, mobil kayak mau truk itu pengambilan dari Jakarta ya kan, untuk lewat sini. Toko-toko ini ono sing sepedaan, ini ono bakul renyeng iki sing wis bali jalan samono akeh. Kaya ngono kuwi budale jam 2 yo guys ning kono. Bakul renyeng yaiku bakul iku sing ditumake motor nggawa ronjot. Iki terke iku budale jam 2 bengi. Bojone ning omah yo do kaget men iki masalahe usul gede. Saya mau sampai saya belas kok wae apa wae ya wis kok yo wae wong sing buat oh iki antri bensin guys buah yang desa rujaan ku sing penting apa le sing penting rujaan ku oleh bati ngono wae aku tak larang-larang ora oleh bati yo ora tak tuku guys. Kok daripada ngedono wong aku lho. Montorku tak cekek kene wae guys, sebab iki yo montor tunggale akeh. Lek tak kek nang jero kono guys iku diparkir 2000.
makane takon njogo kene wae. Aman le, aman ning nggonku iku montor ora enak sing nyolong. Ya wis lah. Basa-basi wae. Gak tahu bawa rujak. Gak tahu bawa rujak. Kata saya. Kan donat. Bisa awal nyerangan cukan saya kita dari jeruk. Oh, ala wis gitu. Yo. Lah, ya ora tau nggowo pirang-pirang. Aku bisa kan loncat lokal. Yo. Saya kurang tahu gak nasukan kok. Aku namanya dari jalan Teno. Atau di sini batang enak. Apa kereta rujak? Campur mas. 15. Gak nangkut. Kurang gak nangkut. Zamane bisa nggawa buahan, saiki nggawa buahan. Kadang wong desa ngono kuwi kayak wong desa itu bisa kulaan kowe bisa murah. Aku jangan nomor gak tau mapak anakam kenapa? Nggo montok dhewe. Lem biasa toh. Tapi bapak kanan sapi ya. Nyampe malam. Ya tapi dipakan. Wong kaya ndak pakan. Pakan wong itu pakan. Terus kene mang ndi? Yo, kan. Apa mbok sing tak? Ya iki ning iki apa? Kita iki mau ani. Ya bukan. Terus nang kene. Apa sing cikaknya? Kira 5.000. satu pintu. Apa duwe nganu, duwe enek. Enak di mang. Oh, nyes tenan iki. Kowe nek kuwi sambel tenan. Dak, leren. Kok dodo sambel telo piring. Sakmono kuwi pira sambel telo. Terus tak ke desa dah. Akhirnya lontong apa lah? Mbak. Iki pira? Sambel ora ramah. Ganti terang. Sambel pun pira? 6.000. Ya kayak loron dhisik ae ya. Aku rene golek terang ngomongin. Terang banyak iki. Malah sini pira ngono ya. Senane sesuk Mbak. Mbak. Gara-gara aku sih kok bilang malas saya Aku kelaris kaya ngono lah ta. Kanjane krayu timbun iku ora. Iki mukun. Ora enak. Terus yo mukun. Ini gula harus mukul dapur klopo dapur berambang diiriki iya angger lawang dienggo anane pasar sini guys kayak melon malah kayak kerai timun angel nanti
Juga langganan juga ada pokok. Aku tidak tahu hiwak dulu kancane kok dipangan. 5.000. Ya duwe. Tidak ada Imo. Tidak ada Imo. Iya Imo. Ya aku diutang bojo. Tang apa Mo? Bojo 5.000. Baik pirang-pirang tahun gak menyang dia aja. Aku menyang rene terus gue sing rene. Alah alah, iki tak arep-arep nematan duwe angkrel. Ini jagatan sing nggo sapa yo aku. Dia apa? Sing gede-gede ya. Ngentakno yo aku. Itu ndak enak. Enak sih. Larang tapi mau. 7.000 Mas Dewo. Kuwi satu. Piye nek golek anu piye carane? Mbah aku teh bingung. Ngene iki ya, sesuk enek apa ora? Besok ya enek. Enek tapi yo saiki tapi yo paling gede. Gowo ya. Gowo. Gowo sesuk. Lah engko kene wis tipek kita wong apik-apik yo. Nek sing kodinginane kan kula ora ditutup. Mbah ya tak golek nek. Golek iki. Pengen iki pitanan, Mbak. Matur nemen. Satu gitu. Itu mang. Sing cilikan ana kae. Kita golek cilikan aku. Sing cilikan ora enak. Apa ini yo lari. Iya, itu puasa. Aku pengen tak keluar aku. Mau mampir. Besok pilihan kayak enak semua kan. Yo karek kita. Gue pilihan dulu, Mbak. Saya kerujaan. Yo nggak hampiri. Ya untuk pilihan tiba itu. Untuk murah. Kalau mangai sak mono 5.000. Sampai nyentak tuku iki lho. Kacek ora, 2.000 kok. Deh. Anu biasa. Oh, kilo ketak doh no iki lho. Mongko. Oh. Iki lho 2.000-an, api-api lah emang kono. Nek kono ki mang mesti jaluke 5.000 kadeke ora pakai ati ambek iki. Kudune yo ngene iki, guys. Blonjo iku yo kudu mubeng pinter, gak ngono. Kocar kacer apik dhuwitnya lho hari ini, guys. Lek uang belanjane iki semongko yo entuk nanas. Bengkoan iki lho mang, bengkoan sampeyan kae kon borong iki mang. Kon borong pira 20.000 karo bosku. Iki bengkoan sekawak jenenge. Nah, bengkoan nek saya kawak iki saya legi. 20.000. Iki semongko lho sita 2.000 ning kono mang aku takok pira. 5.000. Guys, sampai mulai iki, guys. Aku apon tuku melon nang omah sik duwe melon, aku cek nganane diutang melon kae akeh kok. Milih aja. Dagangan hari ini yang saya beli yaitu timun, semongko, nanas, karo bengkoan. Bengkoan iki engko iki kanggo pirang-pirang dina lho. Hari Minggu lho nganti Padang ini aku udah belanja lho. Nganti Padang sampai Lampung. Alon-alon waton kelaton. Waton kelaton.
bakulan iki ya kudune pinter. Aku sekolah bakulan ini wis sampe 40 tahun pinter kudune. Larang yo rasa tak tuku no larang kok. Lah ora yo ora oleh nggol. Dal petang mulai padang ya. Ini dino pasaran yang yo memang aku blonjo tak jono untuk belanja hari ini kan yo satu orang tak lah pokoknya belanja hari ini dia orang bakal tak satu hari. Golek pepaya yo. Kates ning pasar ulung mang ono jenenge pasar ulung. Kok karo ning pasaran Randung kok golek ning pasaran Randung karo ono. Papane ora ono hujan. Papan ora ono hujan kuatane angel hujan. Iki dino pasaran apa ora ya ora kok.
Oke. Buat orang karu-karuan ya ngomong melakukannya ini 0% aku udah bisa disini ngopak terus syarat ke omak mandonjo nanas kerai semongko taruh pengkowan wis kita udah lek kantes mau mungkin aku ora enak. Alhamdulillah wis nyampe. Alhamdulillah nyampe rumah dengan selamat. Tak jaga besok. Loh, ini sing murahan aku. Iki sing murah Bengkoang gitu. Bengkoang ambek semongko untuk murahan. Cocok. Sekian dulu aku mau foto-foto segera berangkat mencari uang di hari Minggu.